Marno waktu iku, aku iku sik musuhan ambek Takim. Aku iku musuhan ambek Takimku petang tahun. Apa iku Mas gara-gara ne, Mas? Takim nyepik wedoanku. Wedoanku disepik. Takim nyeleding teko mburi. Takim menghasut. Kuputuskanlah silaturahmi dengan Takim 4 tahun lamanya. Wih. Terus yes, Mas. Mari ngono kan aku ambek Fikral kan, dodol asinan, riwa-riwi kan ambek Fikral. Ya toh. Sebenarnya aku duwe kanca ganteng arek AR, tapi tak jak syuting di Pamalela aku gak gelem, jenenge Hidai. Ganteng arek. Bangir, iku aku iku bertiga. Aku sahabatan iku bertiga AR, aku Fikral Hidai. Ngono kan? Cuma Hidai iki sok gewesan. Juragan. Juragan tanah, juragan sapi, bosku lah. Ya, wis. Aku ambek Fikral lah berdua. Moro-moro Fikral iku goncengan ambek Takim. Aku mikir, lapoe Fikral iki gonceng bedes sih. Lah kok tambah Takim ambek Fikral iku jagongan di ngarep omaku, ar di ngarep omah mama lelaiku. Sumpah iki cerita hak lila ta'ala kena yang tak tutupi. Aku kan wegah metu ya, wis delok raine Takim mau gila. Wis kok duh unta iki. Ya jagongan. Kok iso ora jagongan di ngarep omah sampean. Fikral sing ngejak, karena sing musuhan iku mek aku ambek Takim, tapi Fikral gak musuhan. Sing musuhan iku mek aku pribadi ambek Takim. Ya jenenge umur sakmono ya, ini kejadian kan masa lalu rek ya. Gak apa-apa diceritakan kan masa lalu, wis yo. Wis, mari ngono. Akhire Takimku mulai pamit nang aku ar. Dik, aku mulai yo. Dalam hatiku ngene. Jangkrik ketek gak duwe isin sik nyopo ae. Iki tukarane Aryo, tukarane 2016 awal. Dan iki damai ku 2019 ar. 4 tahun lah, lek gak 2016 2015 lah. Hmm. 2015 lah, yo. Ketek iki nyopo ar? Ketek iki nyopo? Dik, mulai sih yo. Mosok kate gak tak semauri, ya tak semauri koyo. Yo mulio. Kan aku di NU sih. Aku kan wis lho aku wis tenar waktu itu. Aku wis tenar. Mari ngono. Teko mana Takim iki ar? Mene mbek Fikral nggawa pop es ambek martabak. Nawani aku, iki lho dik martabak sik panas. Monyet iki lapo sih golek rai ta. Wis ya, wis. Ya wis ya waktu iku wis teko dek stret. Ngajak lah ngobrol. Awakmu sibuk apa saiki Instagram ah? Batinku matamu gak ketok aku sibuk Instagram sik takon ae. Nyopo lah, nyopo wis akhirnya ngobrol. Ngobrol dan gak ono ya sepuro-sepuroan. Langsung ngobrol, lho enggak sih? Gak ono permintaan maaf itu gak ono ar langsung ngobrol. Ngobrol ya, langsung ngobrol. Sik. Langsung ngobrol. Ngobrol, habis ngobrol api. Mana dia cerita ngene. Aku saiki gak YouTube. Pikirku, bakon gak YouTube, bakon gak opo sing takon ya sapa? Tapi dek iku golek perbincangan ngene iki lho. Terus gak sih? Tapi dalam hatiku aku wis gak pegel, ya apa-apa ya koncoku kan. Iya golek topik dek, aku gak pegel wis ya. Yo. Wis lah akhirnya ngonten lah ambil Takim. Ya ayo nggak parodi-parodian, nggak ilah parodi-parodian, sing Takim eling nggak sing Takim tak dusi, tak siram wedak. Ya, nah, sing dibuli. Sing ya sing diadusi, sing Fikral tadi anake. Nah itu awal mula. Ya. Wis lah mulai kuno ngonten ketemu Faiz, Faiz iku tas mulai teko Sidoarjo. Thank you, mau caci cu, Faiz iku tas metu teko Sidoarjo. Ketemu lah, ngonten lah bareng ambek Faiz, ya kan aku Fikral Takim Faiz, ya kan.
Lah Galip iki, Galip alias Rasel alias Giono, rek jeneng asli ku Galip, celukane Giono. Rasel iku nama samaran. Onek oh, golek sing jenenge Rasel nang omahe gak ono. Rasel iku nama samaran, jeneng asline Golip, jeneng celukane di kampung Giono. Kakek Sugiono. Lah akhirnya Giono iki gelek bareng nang gor. Giono iki HP-ne Lenovo, mati-matian, genok kamera ngarepe, kamera mburi tok. Speaker-e iku sing loudspeaker gak kenek. Dadi Giono iki lek telepon ngrungokno gak telepon sing cilik iki lho. Ngene. Nonton. Ngonten ya, kita ngonten lah pakai sama Giono bareng-bareng ya. Wis ngonten arep berlanjut lah 1 bulan, 2 bulan. Kon ero jenenge Koiron. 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 Are cilik ndase gede ireng buta. Koiron. Jenenge Koiron, are cilik. Yo, are cili ndase buta ireng. Wis lek karo budeng ya iku koiron. Koiron iki lek aku Koiron alias Nafil. Lek aku ngonten are dhek iku amping-amping ndek ngarep. Lapo ayo. Ngintip. Ngene lho delok-delok ngene lho are. Engko lek tak oh, si dek ngarep omahe mami. Nah, engko lek tak delok. Iku Koiron lah, gini arsing hitam gini. Gak jelas hari itu ya. Lambat laun, Koiron iki, ngomong tak Kim. Kim, dikalak selengane endorse yo, gak ono ama kroni sisa-sisa, jauh po'o. Awal mula Koiron iki jauh, makroni ar. Awal mula, ya. Awal mula Koiron iki jauh makroni. Akhire melok konten kan. Melok konten wis nambah berarti sopo Dika, Ras, Dika, Fikral, Takim, Faiz, Rasel, Koiron. 6 kan? 6.